jajal. Mau nek tirine wong atos atine iki gelangis kok epek-epek tekan kelek nyumbange ming tok 2000. Eh tak tes saiki. Ayane. Eh kapok ngono. Gamise apik-apik nyumbang 2000. Wah suka ya sarunge ono sing BAS lar gurdae. Nyumbang 2000 plinteng kok ini. Wis monggo panitiane tak beri kesempatan. Eh, niatono sedekah. Nggih, rene aku dhisik. Nek ndek duit. Wis duit. Yo. Ora mung kuanggul tak balang watu diasmu. Ngene. Ya selawat minta dana. Iso apa ora? Oh, ndene. Yo. Saka ngarep, Mbak, saka ngarep ana. Dikletakake men diulungke mundur, monggo. Ya dana. Mari keluarkan dana salatullah. Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Ya Dana demi Islam keluarkan dana salatullah Rasulullah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Ya Dana gonola bala ngetokno dana salatullah ala Taha Rasulillah salamullah ala Yasin Habibillah Ya Dana Ya Allah Rabbal Baraya Salatullah Yasin Habibillah pun rampung nopo dereng. Oh dereng sing nang dompet buka dompete sing nang kendit uculiken sing orang gawa nyileh pinggire nanging sesuk dibelekake salatullah ala Yasin Habibillah sing sedekah tak dongaake usahane akeh badine kasep sing lajang cepak jodone kono muni amin awas sampean sing rondo akeh akeh sabare kok apeh bojone akeh sabare salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah
ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nerasakan matur. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian ingkang minulya. Mugi-mugi kula panjenengan nderek kegiatan ngeten iki. Bagian leh kula panjenengan nderek-nderek merjuangke agama Islam. Allahumma amin. Niki.